Halo dulur-dulur, piye kabare? Muga-muga apik kabeh lah ya. Oke. Iki video ulangan asine. Wingi sing wis wingi kae tak ulang dadi iki kan terlalu lama lah iki tak persingkat ngono lho. Jadi video iki aku pengen memberikan tips-tips ataupun cara piye carane wong iku pede ngomong di depan umum, di depan khalayak umum. Nah, ngono ya, Bos. Jadi iki cocok banget kanggo wong-wong sing sebenarnya punya basic ngomong oke, sing bener oke ngomong, pengen mengeluarkan unek-unek, pengen mengutarakan sesuatu tapi dekne gak pede. Lah iki cocok banget. Oke, tontonan ya. Itek mah ganggu. Nah, cara yang pertama adalah awakmu sering-sering ngomong nang ngarep kaca. Ya, ketika omahmu sepi, wis pakmu, mbokmu, dulurmu wis gak enak kabeh kae, njajal wae ngomong nang ngarep kaca gedhe lho. Nah, kae. Mungkin pertama awakmu ndelok bentukmu dhewe wis isin, tapi ketika gak enak wong kan njajal pede njajal ngono lho. Njajal ngomong nang ngarep kaca. Engko ben kowe ngerti bentukmu, ngerti gelagatmu, ngerti ekspresimu, gerak-gerikmu kurang piye lah, engko kamu bisa menilai dari situ, ya. Ngomong-ngomong nang ngarep kaca. Ngono nek wong tekoki ngopo Mas ngomong nang ngarep kaca to? Ngopo le kok? Dilalah misalkan nek wong kok ngomong dhewe ngarep kaca, aku Bu to Dew to Mas lagi belajar pede ngomong di depan umum. Lah iki carane pertama iki. Nah, ngono ya. Oke, ngomong di depan kaca. Oke. Sing nomor loro ya kuwi apa jenenge gawe video dhewe. Ya, ngomong ngarep kamera. Halo bro, piye kabare? Lagi ngopo kowe? Aku lagi ngopo? Kowe sapa? Aku sapa? Nah, contohnya seperti itu. Nah, sing paling penak kuwi engko HP-mu delehno, didekno, kowe ngomong ngene iki lho. Wis ngomong ngene iki. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, contohnya ngono iku. Misalkan contoh yang lain umpama nggahne lah dino iki aku kuwi mau lagi bar ke pasar. Lah ning pasar mau ono cewek wayu. Nah, jadi nanti antara ekspresi, nada dan gelagatmu itu nanti harus disesuaikan. Ngono ya, Bos. Lah ngono nek wis ning video setelah jadi tonton video iku, oh aku kurang ngene, omonganku wis banter ning mimikku kurang. Iku nanti bisa kamu koreksi sendiri gitu loh. Jadi iki nadaku wis pas, suaraku wis banter, gelagatku wis pas, ning ekspresi mukaku kurang sesuai. Lah iku nanti kamu bisa mengoreksi lewat video tadi. Ngono ya. Jadi ngomong iku kudu menyesuaikan apa yang kamu bawakan. Ngono. Dadi aja nganti kok kowe lagi bahagia atau seneng tapi ekspresimu ketika bercerita atau ngomong iku dalam keadaan lemes. Wah, kemang seneng banget bro iku kurang pas. Wah, dino iki aku seneng, aku iku kurang pas. Jadi nek seneng ya kudu total ekspresi, terus nadane, terus tinggi rendahe apa jenenge suara itu juga harus kamu sesuaikan gitu. Misalkan lagi seneng ya, wah aku dino iki seneng pol. Nah, misalkan contoh ngono. Misalkan lagi sedih ya ekspresinya, nadanya karoan gerak-gerik kudu sesuai. Contoh misalkan lagi sedih, aku ki mau iya ya bro. Nah ngono dadi cara misal contoh kira-kira ngono lho. Jadi diusahakan ketika ngomong di depan umum iku ya kuwi mau nada terus gerak-gerik karoan ekspresi muka itu juga harus kamu sesuaikan, ora angger-angger ngono, Bos. Jadi nanti apa yang kamu bawa, apa yang kamu ceritakan itu bisa membawa suasana sing wong sing krungu mau iku bisa terbawa suasanamu ngono lho. Misalkan we mengekspresikan sesuatu yang menyenangkan ya wong ketot seneng. Misalkan we cerita perkara sing serius, wong iso ngrungokno tenanan dengan serius. Ngono, Bos. Paham, Bos ya? Oke. Sing pertama ngomong di depan kaca. Sing nomor loro ya kuwi nggawe video dhewe, tontonan dhewe, koreksi dhewe, kurange piye engko deloken dhewe, engko nek kurang apik baleni meneh.
Nah, ngono. Mungkin awal-awalnya ngomong ning HP ku yo isin delok bentuke dhewe iku isin, tapi kok lama-lama ketika dipaksakan itu nanti lama-lama wong suwe-suwe terbiasa. Ngono ya. Ngono wis biasa ngomong ning HP dhewe wis ning nggon lingkup-lingkup biasa, nanti uji coba ngomong mulai metu ning dalan utawa ning nggon sing rada rame sithik. Halo dulur, iki aku lagi ning pasar Ndawung. Halo aku lagi ning Kroto misalkan. Kuwi kok pertama mungkin butuh nyali yang sangat kuat, butuh mental. Soalnya isin dingeti wong barang, tapi nanti lama-lama iku apa jenenge kamu akan terbiasa. Nggak usah mikir iki sopan orang, nggak usah mikir dhisik. Ini bahas cara benang merah kuwi ning nggon piye carane wong ade ben pede ngono lho. Kuwi ning pasar utawa ning tempat umum biasa kok selagine kuwi tidak mengganggu orang lain tur tidak melanggar apa jenenge etika yo enggak masalah. Ngono lho, Bos. Ning pasar kan biasa. Iki jenenge pasar Kroto ya. Dadi pasar Kroto kuwi enek bakul iki. Lah iku wis hal-hal yang sangat biasa. Ngono ya. Dadi iku hal yang standar dan tidak mengganggu orang lain. Insyaallah enggak mengganggu lah. Penting aja bengak-bengok. Sing penting pokoknya apa jenenge standar-standar saja. Baru deloken, oh aku kurang ini, aku kurang ini. Ngono. Wis ngomong di depan kaca, gawe video dhewe, ngomong di depan kamera ngene iki, deloken dhewe, koreksi dhewe. Oke. Cara sing nomor 3. Jadi cara sing nomor 3 ya kuwi apa jenenge mulailah wani ngomong di depan lebih dari satu orang. Biasanya nek wong sing menengan utawa sing akeh ngomong banyak cerita tapi dekne enggak gelem ngomong ketika dengan orang yang tidak dia cocok itu enek. Jadi modelnya jajal bersikaplah ngomong di depan lebih dari 1 ataupun 2 orang. Nah, carane piye? Engko cerita mengutarakan sesuatu nang ngarepe wong siji loro. Wis engko ganti dina. Jajal mulai ngomong di depan 4 orang, di depan 5 orang. Lah engko nek kowe ngomong di depan 5 orang utawa 6 orang kok rasanya wis mulai biasa, iku nanti berarti mentalmu mulai terbentuk. Ngono ya, mental maksudnya pede ngomong nang ngarep wong kae iku mulai terbentuk, ngono ya. Paham. Nah wis bar kuwi engko nek wis mulai ngomong di depan 5, 10 orang kok rasane kok padha ketika koyok kowe pas cerita karo nang ngarepe wong siji. Nek nang ngarep wong siji biasanya kan los, tapi kok nang ngarep wong 10 enggak Mas. Lah iki kok nanti ketika kamu wis ngomong nang ngarepe wong 10 kok rasane wis biasa, wis enteng, wis gak merasa isin utawa merasa bahasane kok wedi salah utawa wedi digojlok utawa wedi diolok-olok. Lah itu berarti 1 poin mentalmu berarti wis mulai dadi. Nah, ngono ya. Wis paham. Nah, carane barang iku makane ketika di tengah perkumpulan teman-teman ataupun forum apapun, iku diusahakan ketika enak sesuatu bahasa sing sifatnya iku umum, awakmu mulailah ikut melu wong ngomong. Ngono aja mek meneng tok. Lah ngono wis wani ngomong nang ngarep wong 10, wong 15, wong 20, wong 20 dan seterusnya, nanti lama-lama kamu akan sangat terbiasa ngomong nang ngarepe wong akeh. Ngono ya. Aku biyen yo ngomong nang ngarep wong 1, 2, 3, awalnya ya piye suwe-suwe wong 5, wong 6 itu pada akhirnya sampai biyen ning pondok tau dadi host kreasi ini ngomong di depan 1000 orang, 2000 orang ku rasane ya wis padha. Ngono. Ketika nanti kok ade ngomong di depan umum kok wis apa jenenge ning ngarepe wong katakan wong 50 atau wong 30 atau wong 60 kok wis enteng, itu berarti mentalmu wis dadi garek mengembangkan, nanti kamu akan naik di tingkatan atau sekaliber yang lebih tinggi lagi, lebih besar lagi. Ngono ya, Bos. Oke, ngomong ngarep kaca, gawe video ning HP, deloken dhewe. Nomor 3 ya kuwi mulailah kendelo ngomong di depan 1-2 orang sampai 5 sampai 10 orang. Ya, ngono ya. Nek suwani ngomong nang ngarepe wong akeh rasanya wis biasa. Ngono lho. Ngono. Jadi penting banget video ini kanggone dulur-dulur sing apa jenenge sebenarnya pengen mengutarakan sesuatu tapi dekne enggak iso ngomong gara-gara kurang pede ngono. Lah iki sing luwih penting nah kanggone wong-wong sing berpengaruh, dekne duwe ilmu, duwe sesuatu sing bermanfaat kanggo liya kok nganti kowe gak pede ngomong yo rugi. Eman-eman, ngono ya. Jadi harus diekspresikan, tujuannya ngendandani kurangku iki ben kurangku iki, kekuranganku iso tak penuhi, tak rubah, terus
aku wis dipercaya atau duwe kelebihan, ya misalkan duwe kelebihan ini harus saya utarakan supaya nanti bisa bermanfaat untuk orang lain. Ya ngono ya. Jadi mental itu penting. Soalnya ya kuwi mau kowe mbok pinter sundul langit, ya kowe pinter sundul langit iso paribasan ndong geraji angin. Pinter sundul langit paribasan iso geraji angin, tapi kok enggak punya mental untuk ngomong, ya wis ngilmumu sing mbok duweni ya mung pek-pek dhewe. Ngono. So nanti duwe kemampuan terus wong liya njaluk tulung mok tolak gara-gara kowe gak pede ngomong, nanti kan akan mengecewakan banyak orang, mengecewakan orang lain ngono lho. Jadi diniati dan mendandani kekurangan engko aku belajar pede ben iso mengutarakan sesuatu sing apik-apik, semoga nanti dengan kepedeanku ini aku bisa bermanfaat untuk orang lain. Nah, ini bos. Oke. Saya kira cukup. Terima kasih sudah menonton. Begitulah kura-kura.